peng di toh Rin. Jajalmu kan rene. Aku ngerti. Cari bisa lo. Iya iya, aja di gendang ini. Gimbalnya apa aku? YouTuber, YouTuber gendang nih ya. Gila, sepilan ya, sepilan. Yo, belau ku toro wake lo. Mau nih. Ketoro wake. Iparu. Wadang enek. Wadang. Wes. Terus legang. Legaran. Legaran. Terus akasia. Wes komplit. Wes arep nang ndi wes ora usah. Dari Mas Heru. Lah bapakmu nyandi ora balik. Bapake duka tang pundi wae. Wah, iya nek serah genah. Tenen-tenen kok. Nyapa to iki? Mikir. Lho lho. Tek ade bocah ra ngerti apa-apa mok konten lho. Iki piye to? Ora iso omong, cara iso muni malah ada digarapan. Lho wis tak teko. Goblok kira mbok. Aku ngoten adik nyapa dek kowe ora. Aku wae sing ngomong lek mau tekoni aku wae. Ora ngerti apa-apa cah iki. Iki piye to jane? Aja ngurusi wong ngali ora ngali. Ngarit-ngarit ora. Iki piye to? Umuh heram ya kowe. Serat. Ya ya raimu kono. Piye to? Ngarit-ngarit kono. Tak sok tak. Jawa randu. Tak pengen Jawa randu. Alah ora. Apa? Oh, dingi wae aku yo wis seru. Di publikne piye? Wah, terus blonco ya di ya. Nggih, Mas Ni. Nyentok. Senang ndak umum iki? Alhamdulillah ndak umum. Alhamdulillah, berarti jalan adanya kandang pasti dunia peternakan semakin meningkat. Iki kok iso sampai sak mono dhuwure kok ora ngedukne apa ora bingung, Di? Iki to, Mas. Oh, ditumpuk sak mono. Marah ya tempatnya kan cek kurang luas tuh Mas. Jadi diatur angkre cukupe dulu terus nanti kan kedepanin insya Allah kan juga dilebarin lagi tuh Mas. Oh, nek sing kono nggih nyetel. Iya, bat nyetel. Oh. Wah, sampai sak mono dhuure. Sampai sak papa kambil ya. Iya. Kayu apa iki sing teko di? Ini mau ni sama akasia. Mau ni akasia. Iya. Nah, nek sing putih iki campurannya enten warune Mas. Oh, request. Ya. Ada yang request. Enak sih jaluk putian. Iya, ada yang. Tapi lek waru lokalan gini apa ya kok ada? Ini lokalan Mas. Lokalan gini ya? Iya. Iki kok ndi lek iki sing iki? Yang ini dari Mas Heru. Pacitan? Iya, Pacitan. Wah, berarti langganane kono ya? Iya, Mas, ngambilnya dari Mas Heru. Langganane kono? Iya, dari Mas Heru. Lah bapakmu nyandi ora balik? Bapak itu duka tang pundi wae. Wah, iya nek serah genah. Tenen-tenen kok. Nyapa to iki? Mikir, mikir. Lho lho. Tek ade bocah ra ngerti apa-apa mok konten lho. Iki piye to? Ora iso omong, cara iso muni malah ada digarapan lho. Lho wis tak lek goblok kira mbok. Aku ngoten adik nyapa dek kowe ora. Aku wae sing ngomong lek mok tekoni aku wae. Ora ngerti apa-apa cah iki. Iki piye to jane? Aja ngurusi wong ngali ora ngali. Ngarit-ngarit ora. Iki piye to? Umuh heram ya kowe. Serat. Ya ya raimu kono. Piye to? Ngarit-ngarit kono. Tak sowan kok ngono. Ya Allah. Iki terus ning kowe, Di. Terus ning ora usah ora usah mok tekoni, kan rasa mok tekoni bocah kae. Lah ora ngerti. Sing wonten karo Adi ya wis ngene. Aku ae lek mau konten. Oh. Iya. Aku ora sing ngoten. Jareng nyapung rene mau. Aku ngoten Adi. Aku ae lek mau tekoni tentang kandang. Lah iki ora sing tekon awakmu lho iki mengke. Kae ora ngerti apa-apa malah bubar di garapan. Sik to konteksnya iki mengke iki sir aku nekone Adi. Tak ge ya pok lho engko sesuai. Terus iki aku mau rayahan iki kon piye maksudnya ya jal mau diterus iki yo tak pateni apa terus? Terus. Yo jelas no, maksudnya jelas no. Promo saya no, tapi promo saya no. Oke teman-teman. Promo saya no. Promo, promo, promo. Promo saya ni apa? Promo saya no. Ngono aja mek omong to ae. Wes seborong. Wes bahan. Wes bahan. Gak aku mau kue saya ngomong. Kue ae. Kowe engko lek ora paham tekono aku. Oke teman-teman, jadi ini kita berada di salah satu mebel kandangnya Jaya Sakti. Nah, rencana ngonten Mas Adi iki iso dirayah, geng. Jane ya aras-arasen, geng. Iki mestine ya padha blenger lek nyawang-wong model-modelan ini iki. Tapi tentunya semoga video ini bermanfaat dan ini kita memperlihatkan bahan yang digunakan
oleh produk Jaya Sakti yang dioneri oleh Mas Adi. Jadi owner kita itu. Turun. Aku pokoknya sih ngomong. Aku. Maksudnya ownernya aku. Ngono lho. Iki aku apa awakmu sih ngomong? Sing ngomong awakmu. Kowe cukup diam dulu. Lagi ownernya aku kok. Lek kancane ngomong meneng sik. Aja diselan-selani. Kalau ngomong kleru tak gebuk. Jadi di gitu, owneri oleh Mas Adi Putra Jaya Sakti. Dan ini diturunkan kayu satu rit. Ini nampaknya tadi sudah ada beberapa rit mungkin kalau melihat bahan kandang ini yang diturunkan segini. Dan penaing ini geng, untuk di kandang Jaya Sakti yang di owneri oleh Mas Adi ini, kayunya penak geng, kayunya bayare kredit. Ownernya aku ngerti ra? Iki aku bawakmu sih ngomong. Sing ngomong awakmu ning omong no ownernya aku. Adi ora ngerti apa-apa. Ngono lho. Kuwi engko ya wis awakmu sing ngomong. Heeh. Ha, terusno. Wis teko ana apa? Mulai kok kredit mau pembayarane kayu. Kok kredit piye to? Lah piye? Iki nyaur ngamek. Nyaur piye? Dhuwit disoki ngono dadi dhuwit sik ngono. Ngono ya. Iki partner kerja kuwi. Ngono lho. Iki ban kon ndi iki? Oh, Pacitan. Sapa? Mas Heru. Heru Pacitan Mas Heru, Heru Mas Heru. Oh. Terus, wis omong dhewe ae lah aku ora bener. Sing mau tekone apa? Lah. Aku bawakmu sih omong, iki mung kan penjalukmu. Aku ngaku kan sir karo Adi to, pengen melihat dan menyaksikan penurunan kayu. Mau tekone ono ora ngerti. Domongi kok. Ngene ngene. Ngene. Kok ngangel wong iki. Wong-wong wis bodho mlenger lho ndelok awakmu iki. Iki kayu apa iki? Mauni. 28. Pamer nih ki. Wes ngerti nek ketuku kayu ki kayune anyar wes ngerti. Wes ngerti. Wes ya cukup ini ya. Lih, piye toh? Sing jelas nol lo. Lih tapi ya, jelas nol. Yo maksudnya ini aku kleru jelas nih. Oh, pun naik. Aku bingung nih ramo tekoni. Saya sing mau pertanyakan. Lah aku ngomong kleru ya, mau sengapi ya. Cukup nol korek di, korek. Korek mau kuwi. Ini kru. Pak, niki sambatan apa medamel? Sambatan ya Allah. Sambatan diase apa piye mbayar iki? Hah? Rumangsane mbayar. Aku sing tak tekoni sing dhuwur. Mbayar kabeh. Niki sayang apa nyamet. Sayang apa medamel, Pak? Sayang. Lho. Ae, sayang piye to, Jek? Bayar wi rumangsamu lho. Rumangsane dari sing mau bayar kok ora muni. Apa? Sing mau bayar. Cacah yo gendeng kabeh kuwi kan. Nyo. Mas niki, Pak, sayang apa medam? Bayar Kang, bayar. Mumpun wedi enten juragan lho, sayang macam awon. Bayar woi, bayar. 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 Ngono lho. Tekoni. Iki bahan apa neh sakmene mbiyan iki? Iki peti tomat apa digawe apa? Apa? Iki peti tomat apa gek? Peti tomat piye to? Plecekan lho. Li tekon kok ya wis ngarani lho. Kandang iki delok lho kayune mauni kok. Aku aku takon iki ki arep bahan piye? Ya nggih bahan pageran. Disapa ngerti pengembangan Luji, usaha ngono. Luji pager. Kandang. Kandang apa? Kandang wedhus. Maksudnya spek apa? Produk spek, kan akeh. Spek ekonomis. Spek ekonomis, duduk kandang kirek, kok kandang kirek. Lo mas Agli yo tekon, maksudnya spek kandang bakoh kokoh ekonomis, opo kandang piye? Kandang ekonomis. Ekonomis sih murah. Yo sing murah. Termurah. Kowe lek ra ngerti aja. Aja nganu, aja tekon rena-rena. Lek ora ngerti rasane tekon rena-rena. Lah lek aku ora oleh tekon, iki piye pod dadi konten iki jelasna wis ana ukur-ukurane regane. Ya lek ganggu wong ukuran kandang ekonomi sih pagerane enggak ini loro 8. 28. 2 cm kali 8 cm. Ketebalan 8 cm, lebar 2 cm.
kandeli rong senti, terus ombone wolong senti. Spek kandang ekonomis, untuk ekonomis per meter, ekonomis per meter yang ke belakang 1,5 meter regane 1.450.000 per meter full set. Oh, lek tuku 1 meter ngono ya oleh. Apa? Tuku 1 meter ngono ya oleh. Oleh. Full set 1 meter ngono. Oleh. Oleh ya. Oleh. Sak mini oleh. Lah yo, tapi koyo mungkin lho pian. Yo apa yang tidak mungkin di dunia ini ngono lho, wong yo tekone gampang ngono kuwi lho. Lek terus sing spek kuwi iki ukuran berapa kali berapa? Apa? Ukuran sing kuwi. Sing ndi, Mas? Ya sing kuwi mau sing ngomong nek ekonomi sih ukurannya berapaan? Yo lebar berapa? Lebar 1,5. Terus lek dawane manut. Dawane manut. Dawane manut apa arep 10 meter apa 20 arep 30 arep 40 monggo. Heeh. Sing diitung tetep dawane mingko. Ngono lho. Heeh. Sing diitung iki. Oh, alah. Halo, Pak. Selamat sore. Tenang. Tidak nombor. Pak, selamat sore. Lek sayan nggih leren riyen, Pak. Nggih, nggih. Eh, iya mlaku. Ayo. Nyapa to? Wis ayo mlaku. Cak Madang. Iya. Tak dudoi. Renio to tak dudoi. Iku pun meh rampung. Wis kameramu wis rene kameramu demno ning aku kene lho. Tak dudoi. Hei, tak gepok wingi demi. Kene rene to? Oh. Nah. Rungokno. Malah ketara lek kayu mukeh lek ning kene, kepenak kowe no. Ora rungono. Mari roh. Ki 25. Ki 25. 25. Kuwi kok abang kuwi kayu mok sombo apa kayu anyar? Mahoni. Hah? Mahoni. Oh, anyar. Anyar. Mahoni, akasia, terus sama waru. Oh. Heeh. Halo, Pak. Selamat sore, Pak. Sore. Iki ya campur kayune. Karo depno kene kamerane cit. Hah? Rene lho, kene kon kintil lho, yumsian. Piye? Dudu sepilen to, bahan. Iki liyane kandang bakul opo ae awakmu iki kayu semene mbiyane iki? Piye, Mas? Bakul opo ae? Aku ye. Peti-peti tomat dak dodol? Enggak, ora nyapo peti. Peti niku peti opo? Lah kok sakmene mbiyane lho. Lah nggih stok bahan kok. Heh. Ojo Reni ya, Reni. Rono lho, video kono lho. Rene sih. Dah, tak gepok lho ngono. Rene. Jelas makane jelas no. Rono dodolan apa nyapu arep iki. Rono. Iya. Rene iki aku. Sepilen bahan-bahan. Lah kuwi akeh kok. Lah la iya. Kepenan kowe nunggu ketara. Modelmu. Lah aku malah ngerti lek kayu anyar. Sapa? Wong-wong. Lah ya pancen di publiknya engko. Lah kepenaan no. Nyapo? Kepenaan lek wong-wong ngerti. Tak gepok suwi-suwi. Didi ae. Sepilen. Kuwi dene bakul kandang gedhi awakmu nggo. Sapa? Lek ketara ning kamera kabeh. Ya sembarang. Oh lah iya, mangkane rono. Kuwi rono. Iki kayu waru. Iki kayu waru iki nyapo lek kok waru barang? Waru iki nyepaki tangga-tanggamu. Nyapo tanggaku? Genah we mru. Eh, kowe iki nang ndi to? Lah jaremu kan rene. Aku ngendi? Cari bisa lor. Iya, iya, aja di gendang ini. Gimbalnya apa aku? YouTuber gendang nih ya. Gila, sepilan ya? Sepilan. Iya, bela, aku ketoro wake lho. Mau nih. Ketoro wake. Ini baru. Wadang, enek. Baru wadang. Wes. Terus legaran. Legaran. Terus akasia. Wes, komplit. Wis arep nang ndi wis ora usah. Tak mundur kene. Lah kowe ora ketara e. Terus piye? Truk. Wah, truk ya. Benar ya, alhamdulillah. Mas Heru. Oh, nek nek Mas Heru. Habib. Iki Mas Heru le. He. Cah piye to? Lah jereke Adi nekmu dhewe. Sopo? Iki truk e. Tas lek tuku bapak. Adi bocah ora ngerti apa-apa. Enggak ngerti. Entas tak til anu mengke tak tekoni yo. Iki sing abang dodolan kandang apa pamer lho iki ora jelas ne rekane yo. Sing abang kayu mauni, geng. Sing abang kayu mauni, duduk somban ya. Duduk. Iki kayu apa? Kayu mauni. Mening.
pikir to. Jalan barang. Wes jelas no, produkmu apa ae? Produkku ekonomis. Nah. Ekonomis mundur 1 meter setengah karo mundur 2 meter. Nah, reganane piye? Reganane sing 1 meter setengah 1.450 full set. Heeh. Nah, modele piye modele? Modele ya sembarang, maksudnya iki sembarang sanjaluke. Selagi ke belakangnya 1.5 piye. Berarti model bisa ngirimkan sesuai anu ya, selerane ya. Maksudnya luwih penak ngono lah aku. Oh, malah penak. Heeh. Dadi pomo paipot ki gambare iki lho. Teng. Beres. Ngono. Harap pengerjaan wes selesai kirim bayaran. Selesai berapa meter? Heeh. Lalu 1 tahun bayaran ngono. 1 tahun piye to? Ilang 1 tahun piye? Lah piye? Ya ora cash tunai langsung bayar iki. Ngono nesu lho ya. Bagi si Dani Yaya piye jerene Adi Mas Jack, aku kontenen. Ya. Timbangane bapak dengi kan Adi ki ora ngopo. Terus iki ya iki bahane sing ngge medhek Yaya. Duk. Duk. Lah kapan le mung ngegekne? Aku kudu piye ya lek omong karo awakmu? Lah piye wong aku sing konten? Engko enten ana lek wis dadi wis tak kabari. Kapan? Kok anggar ditekoni uduk kan kan uduk. Ki nyetut ning orderan iki sing nggih ndi yo? Apa? Iki sing wae dhisikne sing ndi? Aku krungu lho. Kediri sik. Lah ngono kuwi lho ya ta. Kediri sik. Kowe rong roh wedhus-wedhus ku ta? Ora ngro. Menengo. Menengo ora. Lek kowe marahi yo tumbak cucuan kok tak dodoi mok sepine ukur-ukur ki nek sapa bandane sapa tekon. Kowe. Aku lek nang omah cukup. Oke, anak barongane lah. Ya. En ngerti aku iki. Liyane ngerti. Menang, menang. Ya apa jago apa? Apa? Ngono kuwi kok dlek-dlekne ngono. Ya Adi Merang ora ngerti. Ngene iki ana Adi Merang ora ngerti. Ora nek wong ngerti. Lah kuwi Adi ning kono. Sopo tadi? Iki mung aku karo bapakmu ora oleh omong-omong. Bapakmu kan yo duwe wedhus ning daerah Kediri kono ki anak 8. Terus ning nggih Darjo kono nitipne 6. Jerene tapi tak omongi aja omong-omong bapakmu. Aku mung diwelingi bapakmu. Aja omong-omong wong omah. Iki nggih jaga, tak nggih jaga jajan. Muni ngono? Ya muni ngono mau. Oh ya, Pak. Apa? Mam muni ngono ya. Aja omongne bapakmu, kowe tak omongi, hei. Ora ngerti apa-apa kowe iki. Aja omong bapakmu. Kowe tak aku dhewe bapakmu pengen ngomong-ngomong, kowe tak omongi. Aja omong bapakmu. Wong kuwi ya, aku mung diomongi. Sapa? Wis tak omongi Adi, tak Jawa Randu. Tak pengen Jawa Randu. Alah ora. Apa? Oh, dingi wae aku yo wis seru. Di publikne piye? Lho, kuwi lho kelakuane. Ya ngono lho. Rene, geng. Tak dudoi. Tak dudoi. Ngono wae sih. Sementing wis tak omongi. Rene tak dudoi. Oh piye? Lek kayu disombohi warnane enggak tembus. Oh, kuwi disomban ya. Bukan. Cet. Kok cat piye toh? Lah piye? Asli. Ori. Iki kayu nongko ya? Mau ni. Kok nongko to ya. Wes iki timbangane ora genah kontene karena mau rebut ya toh. Jelasno, fasilitasmu apa? Karyawanmu berapa? Piye carane le tuku ngono lho. Kandangnya rego-regone ngono kuwi mau. Sing mundur 1 meter setengah regane 1.450. Sing mundur 2 meter regane 1.650 full set. Ya. Terus lek bahane pagiran nggih 2x8. Saka nggene 10x10. Gapit pakainya 2x5. Double trap diris ya diris plang. Diris plang. Diris plange cor. Apa? Diris plange cor. Cor. Wah. Dicor ngono kae ya berarti. Ora ya kaya kaya gasibot ngono kae lho. Ngono kuwi. Terus lek kayu bahane enek mauni. Mauni, akasia, waru, wadang. Legaran arang kading. Okay. Terus fasilitasmu apa ae? Fasilitas apa maksudnya? Fasilitasmu ya apa ae? Ngerti ora fasilitas? Enggak. Maksudnya ya cara pengiriman bagaimana, pesen sekian dapat apa. Oh ngene. Kayumu ukuran piro ae? Ngene. Sentas teko iki.
Ki ukuran loro walu atau loro lima. Sing tak teko iki lho. Heeh. Kayune apa ae jenise? Kayune akasia mauni wadang waru. Terus legaran arang gading. Heeh. Terus lek pengen pesen. Ojo sik to lek pengen pesen. Lek pengen pesen, heeh to. Ke Mas Adi. Telepon aku. Ngono nek nomere. Oh, ning ndi nomere? Nomere yo wae ana to. Lah engko malah ngerti nek wong-wong kuwi bakal kandang lek tawe. Lah pancene yo ben ngerti lho. Iki iki. Oh, ben ngerti ngono. Engko wae ana to yo. Lah wae. SS tebu ya panggah tak nganu. Ngono kuwi lho yo, alah jeng enek bos ngerti tili kaya ngene. Apa? Engko telepon, ha to Mas. Pomo Pak Ibu deal, ha to. DP 30%. Iki kemana saja? Seluruh Pulau Jawa. Berarti luar Jawa orang layani? Belum untuk hari ini Mas. Enggaknya apa? Masalahnya mesti ketemune larang. Ketemune larang. Ketemune larang. Iya diongkir. Ngono aku mesakne sing tuku. Lah tapi lek sing tuku kuwi gelem dawa ngono pesene. Pesene dawa lek ora ana ongkire tetep enggak ketemu Mas. Nah, semisal kan semisal ya. Oh. Kemarin kan kita kamu panjenengan awakmu omong nek 200 kan dapat sekupi. Nah ini semisal kalau luar Pulau Jawa bagaimana? Masih dipertimbangkan Mas ya, kalau luar Jawa. Jujur aja. Omong lek ndak iso nglayani ya. Yo yo enggak tahulah nanti perkembangan kedepannya. Ngono lho. Jadi lek sing tukune 20 meter seluruh Pulau Jawa free ongkir. Lek tukune 20 meter seluruh Pulau Jawa free ongkir, ngerti? Lek tukune 200 meter, 200 meter, ya. Kandang ekonomis, apa kandang ekonomis mundur 2 meter padha ae. Pokoke totale panjange 200 meter. 200 meter dapat apa? Dapat sekupi baru rodok rene. Gen kaya ning YouTube-YouTube kae lho enek background-e apik. Pokok oleh sekupi baru. Terus. Tapi yo kebacut loh, lek ning kono iki. Tapi ngono lho raket to. Tapi lek pomo Pak Ibu iki wis jelas iki diakhiri. Sik to. Pak Ibu pomo iki aku tuku 200 meter, ha to. Terus apa iki? Anu, sing bonuse duwi sekupine tak dipotong duit pembayaran piye? Tidak bisa. Harusnya bagaimana? Harus dapat giveaway motor. Masalahnya nanti ada datuk iki yo. Ada kettingannya Jaya Sakti di motor itu. Ben bodoro. Yo ora kok pamer ora. Ben wo timbang tuku motor kok bingung tuku kandang. Tukue kandang 200 meter ngene Pak Ibut oleh motor anyar. Berarti tuku kandang karo tuku motor. Maksudnya tuku kandang oleh motor. Satu tepuk dua lalat kena. Berarti pemanake njaluk motor ditukokne kandang. Kandang ning 200 meter. Luwih klenger ya. Yo ora. Lah iki genmu iki lek nyetel apa ya mampu? Piye Mas? Genmu. Lu gen iki kan cuma penampungan kayu. Enak nah ya. Wis 3 titik. Ngendi ae kuwi? Mburine omah kene. Apa romo dodo iki anyar ya? Anyar sik lekas dibabati. Tempat-tempatnya tukang anyar. Tukang anyar. Lah wong nempel Mas, Mas. Pleman 100. Wah. Ngono kuwi ya. Heeh. Pleman 100. Ning endi? Aku engko sore utang dhuwit 500.000 ae. Celat, celat. Ya tas tukon-tukon lemah kaya ngono to. Nganu nggih, ngawahi sing bongkar. Jabang bayi Allah Gusti Pangeran. Mbok 500 engko tak omong Mbak Citra wis. Utang 500 ae. Iki urung enek. Lha wis jare tas tukon-tukon. Apa? Kowe. Oh, pleman 100. Bejer rong kan jarene Adi sing ndi sing sitok? Sing sitok kidul, Mas. Ono. Ono iki rono lurus kiri jalan. Yo nggih kandang. Yo nggih produksi. Lah lah iya Mas nggih pabrik. Yo, seperti itu. Tukon anyar. Amun nukane rokok goleki awakmu renek. Akhirnya cedok dole pulang. Anu geng anu yang di celengan 100.000 ya apa sih pangeran? Oh perasaan di publik apa? Gila nih aku utang 100 tak nginukan rokok caca jambang ya lo gue sih pangeran panjangnya ya ngono gue ya enak wesa lah lah wesa gue lek apa lagi ngaran nih aja ngono gue apa nih ngomong-ngomong ngomong ngono gue
ora apa-apa nyapa memang kayak enek-enek ngono kok. Tutupan ae. Enek ngono. Tutupan ae, tutupan. Wes iki ya. Wes, tutupan. Aku cek sir ngonten kayu iki, kayune apa asline. Pak, ini kayune anyar asli, anyar ya, ya Mas ya. Nggih, asli. Anyar. Kok toko ya? Kok toko? Kok goblok ta ya? Nyapa ta awite kok Mas? Witan ning wit iki. Aku ora takon awakmu. Asli anyar ya Mas ya? Tebang alas. Tebang alas langsung digraji. Graji. Somilan ki Mbak. Oh, dari mana ini Mas? Dari Pacitan. Pacitan. Dari Mas Heru. Mas Heru, Kemuning. Kemuning. Wah, gengnya geng kondangnya kondang dari Pacitan. Oke Mas Suwun nggih. Nggih, siap. Nanti kayaknya anyar geng. Anyar iki dia. Sak meneh kae ya. Anyar. Golek sing pas. Wis ya tutupan. Hah? Aku sih sene kone Adi lho. Samane mbok gentenan, samane. Eh gentenan to. Lho ndi ora gudak opo-opo, iki ora gudak opo-opo. Ono wis iso. Iso Adi. Kowe iki sik ora percaya, demi ora ngerti. Lho wis tak tekoni yo lancar kok. Sopo? Adi. Alah sing nekoni areng dikoni yo padha ae kuwi. Eh piye to jane iki? Bocah lek koyo ngene lho. Ngarep diserang ngerti. Ku ngarep disan. Ya aku ngarep beres loh Mas. Niki meng anu ordiner wong-wong ki meng ya aku. Aku lho. Beres sapa? Bapakmu ya urung enak aku ning kene meng. Urung enak ungkang-ungkang. Ungkang dasmu. Kene wis wirawiri tepung gelang kok. Lho. Wong berarti lek nek layarmu dan nyedek-nyedek ya. Bapak wis nyapu siram-siram ngguyang wedhus ngono lele. Ayo Di. Aku yo sampean aku ora percaya blas. Ora percaya blas. Semua tak guyangi sampai enggak arepe mari yo. Apa ne? Kandel Mas. Lah iya. Ngene iki borongan apa harian wong-wong kerjane kandang. Borongan Mas. Oh, borongan kabeh ya. Borongan. Oke, wis muga-muga lancar ya di kandange ya. Kok barongan piye to? Borongan. Borongan opo? Nyapo to aku iki kok Adi. Kok nyaut-nyaut teh. Oke teman-teman, jadi kontennya agak mogol ini, rodok rapatek sinkron. Jadi mungkin temanya adalah lagi-lagi artis sarung ireng nekakne kayu dan alangkah mungkin bermanfaatnya bila bahannya kita sepilkan di sini. Tuh nyisih, syutingnya nyedak di ramoro, tuh nyisih. Rusui onyoteng. Ah, tak sepil ini, lho geng, ini kayak akasia sing ireng-ireng ga, sing abang-abang iki-iki, mauni, jadi bahannya seperti ini diperkirakan, lihat jelumpuknya berapa rit pak iki ya? Ada lima? Lebih? Empat rit? Patang rit berapa ratus meter pak tadi ini ya? Oke ya? Pak. Pak Iput iki apa ya tau nunggu ni? Enggak tau. Loh, modar kowe. Wis cukup Pak, wis matur suwun nggih. Oke, teman-teman, sekian dulu liputan kali ini. Jawabannya sudah ketemu di suwun ya. Wis muga-muga lancar. Amin. Muga-muga laris. Amin. Lancar, berkah, amin. Barokah ya. Amin. Oke teman-teman, sekian dulu liputan kali ini. Semoga bermanfaat. Jadi sing urung duwe kandang lek sir tuku ngebel di Jaya Sakti, ngebeliannya ya oleh ora kok kudu ning kene, tapi intinya kita menayangkan bahan-bahannya. Hah? Apa? Nomor kuning kono engko cantumen. Nomor Adi ya, Nak. Hah? Nomor Adi. Nomor ku al. Nomor admin. Bocah ora ngerti. Admin nopo? Ora duwe ya. Lha piye? Ana adminnya tadi. Ada Mas. Oh, nomor sing biasane iki ya dicampung ya. Oke, ya, teman-teman, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rodok cilik masih rodok tipis ya. Kan jejelane. Nggih apa ta, Bro? Cilik iki lho, Bos. Dhuwur iki lho. Ah, tekoni neh. Les ya. Mas. Oh, Pak Iput iki yo tau nunggu nih. Ndak tau Mas. Lah, kenapa wae enten ganjel Mas ya? Enten ganjel wae. Bukti autentikku akurat. Ah ya, oke. Apa? Heeh, ya. Es tebu. Es tebu. Es tebu.
wes tebu ae. Ya. Anjalu opo lho ya. Wong ya wis rogo tuwek. Ya.